Oke, Bolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunia permancingan. Tak pikir lucu, Bolo, dunia permancingan ini. Ana sing pemula, golek guru, golek sifu, golek suhu. Sebenarnya kabeh wong mancing kuwi dadi guru loh. Dadi gurune wong urip ning alam donya iki jelas. Masalah ngene, Bolo, mancing kuwi iki padha wae karo rezeki. Padha karo rezeki. Jadi kowe agek masang umpan, agek arep balangke, wis contoh menungso iki kudu berusaha. Menungso iki kudu berusaha piye carane oleh pangan. Kan ngono. Agek ngempani umpan kuwi lho, agek balangke kuwi jenise padha wae wong wis gelem usaha, ya toh. Terus ketika kowe nunggu-nunggu iwak haup utawa dipangan utawa gacor, kuwi kan kode nunggu kuwi ikhtiar. Ikhtiar piye carane entuk iwak. Lah nek kowe oleh iwak kuwi rezeki. Mbah kuwi rezekimu misale kowe mancing nang pinggir entuk serinding, entuk nonong, entuk putihan. Wis kudu bersyukur. Kudu bersyukur kowe iki diparingi rezeki karo Gusti Allah. Nek etukmu gede berarti memang rezekimu gede. Tapi nek kowe iki gabluk ora oleh iwak dina, lah kuwi memang wong urip ki ngono kuwi. Kadang ya entuk rezeki, kadang ya song, kadang ya ora entuk iwak blas atau ora entuk rezeki blas, kuwi memang wis ginaris sing kuwasa. Jadi wong mancing kuwi malah justru dadi gurune menungso sing urip ning alam donya iki kok ngono kuwi. Kaya lotre. Nek dasare diparingi sugih ya mestine sugih, sing diparingi rekoso ya rekoso. Mbok arep kerja ngasih jengking jempalik. Nek memang Gusti Allah ki ora maringi sugih ya kaya aku ngene iki. Ya nek dasare rekoso ya rekoso, nek dasare urip enak ya penak. Mong ngene lho, Bolong. Kabeh ki kudu disyukuri apa sing dadi paringe Gusti Allah. Ngono wong kuwi kudu ikhlas. Malah justru nek kowe iki gampangane mancing entuk akeh terus ngono kuwi iki lha kuwi cobaan. Mbok ya kuwi mung iwak. Mbok kuwi mung apa ya istilahnya mung spot. Kesombongan itu enggak memandang nilai barang. Enggak memandang masalah kowe nek nyambut gawe ya diparingi rezeki gede. Kuwi ya sombong neng harta bendamu. Tapi nek wong mancing ya kuwi nek diparingi gede terus memang jatahe dekne. Ujiane dekne diparingi gede nilai sing gede-gede tombro sing gede-gede. Lah kuwi memang kuwi kok entuk cobaan entuk apa pelajaran kok Gusti Allah. Sombong ora cah iki engko. Ketika tak kei iwak. Ngono to. Nek masalah umpan iki apa wae wong ngene lho bola aku iki pengalaman mancing iki ketok zaman ngombo kuwi rong digawe iki aku wis pengalaman mancing. Tapi mancingku neng daerah Banyumas, neng daerah Purbalingga. Mbok kali ngendi wae tak turuti tak kali Gringsing, kali Gemuruh, kali Serayu, kali Klawing wis tak urut kabeh. Neng kono kuwi mbok yo kali cilik-cilik wangan-wangan utawa saluran-saluran irigasi iki tak telusur kabeh. Mung kono ki umpane kan gampang bolo. Jadi intinya ngene lho. Gimana orang itu pengalaman mancing, mbok pinter mancing neng kali urung tentu iso mancing neng WKO. Mbok pinter mancing neng laut urung tentu
pinter mancing ning WKO. Itu lho. Lah ngene bolo. Wong mancing pinter ning WKO ya urung tentu iso mancing ning kali-kali cilik-cilik. Masalah apa umpane iki beda. Lah kowe mancing ning Semarang, ning nggon tambak utawa ning laut, ya urung tentu iso. Masalah umpane iki beda. Umpan kali, umpan ning tambak, umpan ning muara, umpan ning ngendi wis beda. Nek WKO memang wong ki nek wis misale kowe bola-bali ning WKO sesuk ngerti. Ora sadak golek guru, golek sefu, golek anu ngerti. Ya mung nek ngene lho, nek WKO ki intine nomor 1 gelem nyobok. Nek aku jujur ae ra gelem nyobok. Masalah aku alergi bolo, nek nyobok aku gatel iki angel, golek obat iki angel. Masalahnya ngene, setiap badan atau awak menungso iki beda-beda. Enek sing kebal, misalnya wong nyobok-nyobok kae memang kebal ketoke. Kebal masalah gatel-gatel, masalah alergi. Nah aku ndak, aku adus wae kudu banyu sing ora banyu liaran. Masalah nek banyu WKO kan banyu kok ngendi-endi. Dadi awakku ora betah. Intine kuwi ora kuat lah, ora kuat apa ya? Masalah pernah bolo, pernah aku zaman mau kuwi tahun piro ya, apa nyara-nyare WKO. Aku mau nyobok sak sikil tok kuwi. Waktu mau urung musim nyobok ning kali sak sikil tok. Sikilku gatel. Angel tambane waktu mau dadi aku trauma ning kono kuwi. Terus masalah umpan bolo, nek kowe mancing ning pinggiran sebenere ngene lho. Pelet cacing kuwi nek dasare diparingi rezeki gede, kadang-kadang cacing bayem kuwi wis iso nilak abang-abang, kadang loyo, kadang. Tapi nek masalah serinding ya memang aku julukane jak enek sing juluki raja serinding, ya memang aku tak tompo, masalah aku isone mancing mung mancing serinding. Mancing nila sampone mancing nila, mancing tombro kan pernah aku nyendal tombro ning gede bolo, tak aku gede ning ora munggah. Lah kuwi lah bentuk paringe Gusti Allah aku ora etok tombro gede kuwi lho. Dadi ibaratnya enek wong ngomong rezeki garek ngemplok kowe ora sida lho kuwi lho. Intine. Nek mancing pinggiran iki tak kae cerita ya. Aku ki wis mbolang teko ngendi Bulu Serang, Jatisongo, Boyolali, Ngasinan, Alas Kopo, ngasek WKO daerah gitulah. Daerah Keto Klewor ngasek teko Gunung Kemukus. Kuwi wis tak jajah kabeh. Ning kesebagian ya urung pernah. Misalnya nek spot ngendi keplok aku urung pernah ning keplok. Mung carane ya hampir ngubengi tapi ndak seluruhnya. Bahkan aku ijek golek spot ngendi masalah do ngombo ki bener-bener ombo. 3 kabupaten lho bolo, bayangno. Lah kuwi dadi intine ngene. Pembicaraanku kali ini intine percayalah bahwa mancing itu adalah rezeki. Kabeh diatur Gusti Allah. Intine mung kuwi tok. Jadi ndak ada sifu, ndak ada guru. Engko nek misalnya merasa aku ki lho pelatih, aku ki lho guru, aku sifu. Lah memangnya enek sekolahan mancing. Apa enek sekolahan piye carane ya paling-paling ya mung piye carane nyendal. Nek kuwi tak akui. Misale lumutan ya memang aku urung ngerti carane nyendal. Nek dipangan ning carane nyendal ki piye, untuke piye. Lah nek pelet karo cacing kan genah. Seperti itu. Jadi intinya mau ngapalke kowe sapa WKO arep model piye, belajar carane belajar nyobok ya nganggo lumut. Ning nek seneng hiburan kuwi nganggo pelet. Nek kaya aku jujur ae ndak butuh cari ikan yang banyak. Nek aku lho, aku mau golek hiburan. Masalah aku senenge vlog, ya toh. Senenge ndelok pemandangan, senenge ndelok wong mancing, senenge ndelok wong mancing ngajar iwak. Intine kuwi. Dadi mbok ya aku arep mau garapi dadi raja serinding, arep mau garapi
eh ora iso mancing mau garape aku rono rene gablukan, memang iya kuwi tak akui. Aku memang wong gablukan. Masalah aku nggak begitu mendalami masalah mancing. Hobi boleh hobi, tapi saya 100% nggak hobi mancing. Maksudnya ya hobi mancing tapi tidak 100%, maksudnya kan gitu loh. Jadi hanya ingin bikin vlogger atau pemandangan alam yang ada di Waduk Kedung Ombo. Intinya seperti itu. Jadi gini Bolo, semua yang ada di Waduk Kedung Ombo, misalnya ada wana wisata, ada warung apung, ada orang-orang mancing nyobok, mancing tingkring, atau mancing tombro, atau mancing nila. Jadi hanya ingin tahu apa jenis ikan yang ada di Kedung Ombo, apa jenis umpannya orang-orang mancing, kan hanya itu. Oke Bolo, sampai di sini dulu konten kita kali ini, penjelasan saya soal Waduk Kedung Ombo. Dan jangan lupa yang suka dengan video saya di subscribe, tapi kalau tidak suka jangan subscribe, karena subscribe itu menuntun Anda untuk mengikuti. Oke, sampai di sini dulu saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa kembali dengan Mitos Channel, keterangan-keterangan saya. Dan apabila ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberikan umur panjang, dilimpahkan rezekinya, dan jangan lupa bahagia selalu bersama keluarga. Amin.